Tanggane Pak Le ing Yogya sebut wae Pak R. Sisiane Bute, profesine minangka bidan. Ibute sering nulung ibu-ibu kang ngarep ngelairake saka kalangan larat, tengah-tengah, tumekaning dhuwur. Ibute kelebu loman, seneng tetulung yen kang nyambat saka kalangan larat. Malah ora perlu bayar alias gratis. Krana loman lan ora tau nulak pasien, mula Bute wis warep pengalaman ngadepi maneka sifate menungso. Ing babagan bayar ongkos babaran uga rena-rena. Ana kang dicicil sakuwate, ana kang macet ora nganti lunas. Nanging pengalamane Ibute kang arep tak aturake iki kelebu rada aneh. Krana sifat seneng tetulung, uga ora gelem pasang tarif, disambat awan apa dene tengah wengi ora dadi masalah. Sing mapak numpak sepeda motor utawa mobil uga ora dibeda. Kabeh ditindakake kanthi ikhlas lan sabar. Sawijining dina ing malem jemuah legi wiwit bubar isya nganti tengah wengi. Kahanan udan senadyan ora deres, ananging ora terang-terang. Kira-kira jam 12 wengi Ibute ngantuk banget. Anggone sare lagi sak seran. Krungu lawang omah didodhok tamu lan uluk salam. Kuan-wun Bu Bidan, kula tangga dusun badhe ngrepoti, nyuwun tulung. Kandhane tamu mau. Senadyan rada ngantuk, Bute tangi terus buka lawang. Sawijining bapak-bapak tamu mau matur yen intine sisiane arep nglairake. Ananging wiwit awan nganti wengi durung bisa lair jabang bayine. Soal ongkos sampun kuwates Bu. Kula papak lan mangke menawi sampun rampung kula dherekaken kondur. Bab biaya kula sanggup bayar cash. Tikel pinten kemawon kula sanggup. Ibute mangsuli enggal manggakake tamune lenggah dhisik. Ngiras ngenteni anggone cepak-cepak pirantine sing arep digawa. Ibute agan ganti klambi lan nggawa alat-alat sing digawa kaya adate yen arep tetulung wong babaran. Sawise Ibute siap, karo tamune mau diajak numpak mobil Xenia. Disetiri dhewe karo tamune mau ijen tanpa kanca. Dadi sak mobil mung wong loro. Ing jero mobil pikirane Ibute konsentrasi marang sisiane bapak mau sing arep nglairake. Anggone numpak mobil miturut pangrasane Ibute rada suwe. Kamangka bapak mau ngomong yen omahe tangga desa. Karona rada ngantuk, Ibute ora nggagas aneh-aneh. Ibute nembe tangi sawise digugah bapak mau karana wis tekan omahe. Omahe katon padang jinggilan. Ana wong rada akeh kang sajake para kerabate sang bapak. Sadurunge nandangi pasien, Ibute nyuwun banyu resik kanggo wijik. Sejatine Ibute wis pamit arep nyang jeding dhewe kanggo wisuh. Nanging dipenggak sang bapak. Banyu resik sing arep dienggo wijik dicawesake ning ember. Komplit karo sabun lan anduke.
uga jarit siji kanggo nutupi padharane sang ibu sing ngarep babaran. Nalika kabeh wis siap, ibu teh aweh obo-obo marang pasiene kang ngarep nglairake supaya ngeden sak kuat-kuate karo ben lancar metune bayi. Sajake kahanan bayi ning jero weteng rada beda. Mula anggone nglairake ora kaya adate. Sakabehing cara miturut pengalaman ibu teh wis dicoba. Ananging tetep wae ora bisa. Kahanan rada sauntara suwe durung bisa lair. Mula ibu teh nyoba manggo cara nyuwun minyak kayu putih lan banyu anget kanggo nyeka wetenge sang ibu sing ngarep babaran kuwi mau. Lat sedhela maneh ibu teh menehi apa-apa supaya sang ibu melu ndedonga marang Gusti Allah lan nyebut kalimah thayyibah. Sang ibu ora bisa ngucap, mung jerat-jerit. Suwe-suwe ibu teh rada bingung. Dheweke banjur maca ayat kursi karo ngelus-elus wetenge sang ibu. Ora krasa anggone maca ayat kursi rada banter. Dumadakan ibu teh kaget. Awet digeri dicapek wong saka mburi. Bareng melengak saipo kagete ibu teh. Awet kahanane nang satengah kuburan lan ngelus-elus gundukan lemah antarane maesan loro. Ibu teh ora sadar alias semaput. Krasa sadar sawise tekan ngomah. Kira-kira jam 5:30 esuk. Sing nyabrek gegere mau Ibu N. Ora liya tandane ibu teh sing nalika kuwi pas budal blanja menyang pasar. Dheweke weruh ibu teh ngelus-elus gundukan lemah kuburan. Sawise nyabrek ibu teh, Ibu N banjir bengok-bengok njaluk tulung. Saengga wong-wong sing didunung ing sacedhake kono padha mara banjir padha ngeterake ibu teh mulih. Tembene lagi genah yen kuburan sing dilus-elus ibu teh mau kuburane Mbak M sing nembe tilar donya 3 dina kepungkur. Jalaran ngandhut tanpa nikah, Mbak M nekat nggugurake kandhetane. Emane malah nyawane sing ilang.